Pundi sing muni abene, Mas? Ya berarti midhangetaken nek kono ya jawab. Apik to nek dipersane wong akeh? Iya no, Mas. Iya. Nek aku ya gumun nek dongitno kene kabeh ndak kene. Lah di syuting kok. Ndak iya. Lah, iku lho. Oh, ketok dadi dingketno ya, Bu. Bu, nek ngendikan ketok ampun diding nggih. Kula nggih pekew. Bu, nyuwun lagu napa? Ayah ya. Niki rombongan saking pundi to, Bu Priku? Lho, todanan kono lah, Mas. Oh. Napa garane bapak niki? Enten garwane niki nderek. Kudung apa, Kang? Bojomu, Kang? Kudunge apa? Kuning. Oleh nukokno kae lho, kudunge warna apa? Tuku dhewe, Mas. Oh, masam. Gak tau ditukokno. Oh, berarti kuning tenan, Mas, kudung kuning iki lho. Ora tau ditukokno ning kan diwenehi artone to, Bu. Terus dikon tuku Wong dhewe milih itu kudu dhewe. bersyukur. Mosok wong lanang kok netek-netek nang pasar tuku kudung. Curhat ya, Pak. Ayo. Aku dhewe ra weh-weh kok karo bojoku Mbas Tiambak. Yo. Lho ya, Pak kok iso mantuk nalikane apa iku? Oh, ngoten. Tetapan sajane ati tekan luntur saya marati. Iki ngono mik lanang kok nek karo kok gak rukun lho. Iki mik wedok nek iki. Sing ana buntute berarti mik wedok, Mas. Sing ana buntute mik lanang ngono. Ya beda, iki mik wedok ana buntute iki. Lah iki kok ora mau nggo? Hah? Ora mau nggo. Gak. Berarti lanang padha lanang ngono. Wong ayo-ayoan mik lho apa? Iya. Bas mik. Wis. Apa? Urung aja siji ya. Lek Mas aku yo kowe lenggat-lenggot yo Mas aku. Aku mbek inget ta iku lho Mas nek malah ceblok. Apa pelem to? Iya. Oh. Wis kerowakno Mas. Alah wong ora duwe yo ngene iki. Iya, terae. Urung iso gugu apa ora karuan ya gumun. Kono iku nek karo kowe lah iku mbok piye? Iya. Mbah kene seneng ngono lho. Sepeten dek iku. Iku legi lho, Dik, gak sepet. Wonge Mas Ter aku sepeten kok. So. Tadatan sajane ati. Yo.
gubuk asmara pemundutan saking Bapak sinten Dik, Mas?